Halo, belum balik meneh karo aku. Ki ceritane ngono lagi gawe apa ya gawe sate wedhus. Iki ngono video wis suwe tapi lagi kober ngedit ngono. Iki ceritane aku ning nggone pakdeku, nggone mbahku kan besar kae. Sate besar kae kan entuk nganu toh, entuk daging wedhus ngono kae kok masjid. Jadi iki rencanane ameh di sate bareng-bareng. Nggon aku yo tak tukokno kene kabeh ngono bolo. Ben satene iso akeh ngono ben dipangan bareng-bareng. Lah iki nduk omahe Pakde iki aku lagian nganu bumbu. Bumbu kanggo iku toh. Kanggo satene mau ngoles-ngolesi. Ya iki dikipasi ben ora kipas manual ngono kae bolo ben apa ya ben genine iki tetap stabil. Lagi sing bakar lagi sipek adikku. Lagi wonge mau gawe nganu bolo sing kok kuas-kuasan kae mau tapi iki malah carry metune. Nah, iki kuas-kuasan nggih ngleleti ngono kae. Lah iki Anis anake Pakdeku kae areng topik. Lah iki dikecek-kecek ngono kae bolo, nggih ngoles-ngolesi bumbu ning daginge ngono kae bolo. Lah iki tek nyate iki nggowo black kongguan kae. Disobek dhuwure ngono kae bolo terus gawe nganu. Lah iki bapakku iki lagi nganu satene, lagi ngudek-ngudek bumbune. Lah iki makdeku sing makane Anissa mau karo topik iki lagi ngiris-ngirisi brambang karo lombok karo tomat ngono kae. Lah iki paling bedik dhewe iki. Fotone Mbah Kayah paling bedik ya Anis kuwi. Nah. Tek bakar ngono kae ora iso langsung akeh bolo, mentok paling piro iki? Paling 8. Mergone yo adahe mung cilik dadi kamote 8. Iki mau pirang tusuk ya? Pokoke iki akeh iki mok 50 nek ora 45. Mau sing nusuki karoan sing ngiris-ngirisi Pakdeku, Pakde Dicip. Iku pakane topik karo Anis. Lah iki sing bakar bapakku iki. Jiro lupat mo 67 kamot 7 tok bolo. Aja lali diwolak-walik bolo ben ora gosong. Sing adoh. Aja lali diolesi bumbune meneh bolo ben ambune iki sedap. Ben tangga-tanggane iki mambu.